Bismillahirrahmanirrahim. Adabul fakiri fi faqrihi. Adabul fakiri utawi iki iku bab nerangaken adabe wong fakir fi faqrihi ing dalem fakire fakir. I'lam ruwasira anna lil fakiri setuhune iku tetep keduwe wong fakir adaban ana pira-pira tata krama fi batinihi ing dalem jerone fakir wa dhahirihi lan jabane fakir wa mukhalatatihi lan campurane fakir wa af'alihi lan pira-pira penggaweane fakir. Adab nerangaken tata kramane tiyang fakir ing dalem kefakirane. Tiyang fakir niki gadah adab, gadah tata krama ingkang boten sedaya tiyang fakir niku sae ngoten mboten. Melainkan tiyang fakir sing sae, tiyang fakir sing gadah tata krama. Tata krama niki wonten tata krama bangsa batin, wonten tata krama bangsa zahir. Lantas pundi tiyang fakir niku dalam bermasyarakat, bergaul dengan orang lain. Yang bagi sayukjo opo ayyuraiyaha yen to ngreksa sapa fakir ing adab. Ingkang fakir niki kedah menjaga betul tentang adab-adabnya, sehingga urip sing fakir sing merupakan kehidupan yang sulit tidak kemudian menyiksa dirinya baik di dunia maupun di akhirat. Wa amma adabu batinihi moko anapun utawi tata kramane batine fakir fa alla yakuna iku fa'alla yakuna moko yen to ora ana iku fihi ing dalem fakir karahiyatan iku karahiyah apa karahiyatun sengit lima maring barang ibtalahu kang wis paring ujian ing fakir sapa Allah taala bihi kelawan ma minal fakri nyatane kefakiran. Sing pertama adabe fakir ing dalem bangsa batin. Seharusnya yang fakir itu tidak merasa benci terhadap apa yang Allah takdirkan sebagai ujian atas yang fakir itu. Artinya akni ngarepaken ingsun annau stuhune fakir iku layakulu ora ana sapa fakir iku karihan sengit fi'lallahi ing perbuatane Allah taala min haitsu annahu saking sekirane fakir iku fi'luhu penggaweane Allah wa ing kana senajan ana sapa fakir iku karihan sengit dil fakri maring fakir. Maksudnya fakir niku kita semuanya benci, sinten mawon boten seneng kali fakir. Tapi boten berarti kita niki boten seneng nek kapan Allah menentukan kefakiran terhadap kita. Jadi boleh saja kita benci, tapi kita jangan membenci nopo ingkang Allah pastikan takdirkan kefakiran itu kepada kita. Niki harus bisa bedakan. Kata sakit, sakit niku takdir. Nah kita sedaya kan boten seneng sakit. Nyatanya kita berusaha untuk menghindar dan mengobati. Tapi kita tidak berarti benci terhadap takdir itu, Sebab yang menentukan Allah
yang Allah berikan kepada kita sebagai ujian. Nah, niki adabe cara fakir. Jadi kita kedah memahami bahwa Allah menentukan segalanya untuk menguji kita. Niku adab sing bangsa batin. Wa amma adabu dhahirihi fa ayyudhirat ta'affuf wal tajammul. Adab sing bangsa zahir yang bisa dilakukan secara lahiriah nggih punika tidak menampakkan wahayudira menampakkan ta'affuf, menahan diri untuk tidak meminta, bahkan watajammul macak ya apa isane awake niki dianggep wong sugih dari sisi pakaiannya, dari sisi ucapannya, dari sisi tingkah lakunya. Orang lain tertutup menganggap dirinya sebagai orang fakir. Boten kok tiyang fakir niku wis kados tiyang ngemis niku nggih. Kula nate cek satriyan teng kene Peker Dinoyo niku bareng teng kene jerone montor kol plat kuning niku nggih. Janggolan niku. Omong-omongan kali kula nggih biasa ngoten. Lho kok mudhun teng kene Jasem mriki sadurunge dinoyo. Mudhun kula tingali dadakno salin lambi. Asale gawe lambi api dadakno pas kula satriyan lho iki lah. Lho sampean mang lak omong-omong ambek aku jadi lambine dadi rawak untuk membuat orang lain supaya memperhatikan kefakirannya. Dan iki sing wong fakir mboten kadah adab. Wis kathah yang nek wayahe njupuk sumbangan ngoten niku. Kadang-kadang lali sugene mboten ditekek. Ade nek wayahe njupuk sumbangan gelange paling kerwompi lho ya lali rek kan sikapno. Artinya apa? Ketika kalau jenengan sedaya ditakdir fakir oleh Allah, tidak boleh menampakkan kefakirannya. Nek kapan awake niki gak duwe supaya wong niku napa ngatutno awake dalam catatan kefakiran. Jadi mulane engko mulai wis tulisan miskin ten kon mayu ilangi ae wis. Apa iso lho orang miskin. Kula niki kadang-kadang iki yo apa sih rek? Lawang kok ditulisi orang miskin. Cara adabe wong fakir niku tidak seperti itu. Okay. Jadi akhirnya nopo rumah itu penghuninya orang lain sudah menganggap bahwa oh dia fakir. Adabe mboten ngoten ya apa isane kita mboten tampak fakir. Mau dilangi kali bantuan. Nah ini repot deh ini. Ya apa maneh jadi. Nah niki kudu ditandani mental ini kudu ditandani. Wat tajamul sampean macak koyo-koyo gak butuh bantuan lho ngoten. Nggih sandangane diapiki, omongane ya apa isane wong liya mboten iba dumateng kita ngoten. Nek kapan omongane iba napa kula niki juga kadang nyambut gawe oleh sak menten apa maneh sing digawe mangan wis nyekolahan. Niki kata-kata yang menarik kasihan kepada orang lain. Niku seharusnya tidak dilakukan. Wala yudhiru syakwa, tidak menampakkan wadul-wadul nang ngene wong. Angger wong disambati pun tak nek ana wong sambat tentang kefakirannya, empun tertarik menceritakan tentang kefakiran sampean. Kadang-kadang niku sak grombol ngomong gak duwe, ngoten nggih. Lah niku terpancing untuk ngomong gak duwe. Sehingga kita tanpa sadar memperlihatkan, menampakkan kefakiran kita kepada manusia. Bahkan wonten hadis Kanjeng Nabi
sapa sing takdir fakir karo Gusti Allah dadak nang kancane kandha-kandha nek kapan awake fakir iku berarti dheweke madakno kancane iku ambek Gusti Allah. Madakno niku maksude sambate niku salah sasaran, berarti menjadikan temannya itu sebagai Tuhannya. Wal faqra, tidak menampakkan kefakiran, bal yasturuhu faqrahu, sing sae niku nutupi kefakiran. Ketinggalan iki biasae nek kapan riyaya ngoten niku ketinggal nggih. Ketinggal wong fakir ambek boten padhe riyaya niku lho. Nggih, wonten sumbangan, wonten tiyang entum zakat dan sebagainya. Dan niku lamuno tidak termasuk orang yang kebagian zakat, mbok kliwatan mbok pancen sampean dianggap sugih, ucapkan alhamdulillah, kefakiran saya tertutupi. Ya berarti sampean berhasil tutupi kefakiran, soalnya wong liya nganggep sugih. Oh kak aku gak ditumi apa wingi oleh kok saiki gak oleh iki panitia masalah. Gara-gara panitia iki boleh gak oleh aku. Lha iki yo opo? Nah, mulai saiki ngaji-ngaji semerap ngeten iki nggih. Jadi semakin sampean menutup diri dari kefakiran dan orang lain tidak tahu sehingga sampean dianggap bukan orang yang berhak menerima zakat, iku pun suai. Nggih, menutupi kefakiran. Fafil hadisi mongko ing dalam hadis innallaha ta'ala yuhibbul faqra al muta'affif abal hiyal, dibaleni malih niki kalih penulis. Sebab wonten hadis Allah Ta'ala seneng kali tiang fakir sing jaga awake boten jaluk-jaluk, sing ten griyane niki kathah tanggungan keluarga, niku Allah seneng. Bahkan Kanjeng Nabi seneng. Zaman Kanjeng Nabi niki wonten sahabat niki sahabat saking Badui nggih, tiang Badui, wireng welek dekil ngoten nggih, mboten gadah. Cuman kali Kanjeng Nabi, saking senenge kali Kanjeng Nabi, apapun yang pernah dimiliki diberikan kepada Nabi, padahal fakir. Piyambake niki manggene wonten desa wonten tiang Badui, namine Zahir bin Haram. Zahir bin Haram ini tiangi kanduwe, cuman bagaimana dia dianggap orang kaya, dengan cara apa? Dia suka memberi. Wong nek seneng jalan, seneng kaya kan orang menganggap bahwa dia itu kan kaya. Soal nang Kanjeng Nabi niku apapun diberikan, duwe kurma loro ae dikekno. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kanjeng Nabi, loh Zahir, Kanjeng Nabi kula enggak ada niki Kanjeng Nabi monggo dipun rami. Dan Kanjeng Nabi juga kalau Zahir bin Haram niku memberi, Kanjeng Nabi mboten mengecewakan, pasti dibalas oleh Kanjeng Nabi. Mbah Kanjeng Nabi apapun yang Nabi miliki ya diberikan sama Zahir. Karena Nabi tahu bahwa Zahir orang fakir yang menutupi kefakirannya. Hati kajang minyak wangi, kajang minyak teletik, cara saniki teletik ngoten diberikan. Jadi tidak melihat iki pantas tak kakekno nang Kanjeng Nabi, enggak, karena memang yang dimiliki itu. Kanjeng Nabi seneng kali Zahir bin Haram nih. Satu hari piyambake niki sadian ten kene pasar. Dugi kampung ten peken mampir ten Kanjeng Nabi. Ternyata mboten wonten Kanjeng Nabi. Pas miyos Kanjeng Nabi dijawab kali Sayyidah Aisyah. Wah, Zahir gak ono Kanjeng Nabi metu nggih pun nek ngoten medal ten kene peken. Nggih kados biasa nek ikhtiar ten kene peken. Lah Kanjeng Nabi wangsul dikandani kali Sayyidah Aisyah. Mangono tamu sapa? Ya biasane Zahir bin Haram.
Masya Allah, ya apa? Nanti saiki Kanjeng Nabi saking perhatian kaya ngono. Coba wong sugih saniki diparani wong gak duwe. Gak ada yang bisa diharapkan. Alah paling wong butuh yang ngene maneh. Wis gak sampean goleki. Alah wong sing butuh gunung kok rene maneh, paling ya ono perlune nang aku. Itulah orang kaya sekarang. Nggih. Jadi nek ambek wong gak duwe niku mboten patek perhatian. Lamun dheweke teko bayangannya pasti golek utangan. Ani Kanjeng Nabi mboten dipatosi kali Kanjeng Nabi. Terus enten meken dipatosi meken. Nah, ketemu Zahir nggih ten kene pasar. Dirangkul kali Kanjeng Nabi. Sampai piyambake mboten enten kesempatan noleh, digodha kali Kanjeng Nabi. Iki sapa iki? Iki sapa iki? Lah, sahabat-sahabat itu nih semerep Kanjeng Nabi nggih. Malah Kanjeng Nabi guyon, "Man ishtara hadzal 'abd?" Sapa sing gelem tuku budak iki? "Man ishtara hadzal 'abd?" Ayo sapa sing gelem tuku budak iki? Iki sapa sih aku kate didol iki? Wedi tiyang kampung niki. Akhirnya Kanjeng Nabi Zaid bin Haram niki jawab, "Idzan wallahi tajiduni kasidan." Nek kula sampean dol, mboten semrat niku Kanjeng Nabi. Nek kula sampean dol, kula niki murah. Dadi kuwatir nek apa nawake niki dirampas lajeng dipun sate. Sahabat ingkang mirsani niki nggih mendel mawon, mboten wonten nggih guyu, mboten wonten ngomong nek niku Kanjeng Nabi soalé ketinggalan Kanjeng Nabi pas lagi saweneng guyon ngudha kalih ngudha sinten wau Zahir wau. Akhirnya Kanjeng Nabi ngedep teng kene awake Zahir, "Lakin anta indallahi ghalin." Tapi sampean iki mugi Gusti Allah iki larang. Itulah Kanjeng Nabi sangat perhatian, sayang terhadap yang fakir, yang muta'affif, yang menahan diri untuk tidak meminta dan menampakkan kefakiran kepada orang lain. Nah, niku akhlake Kanjeng Nabi kaya ngoten niku. Lajeng wa qala ta'ala yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affuf. Niki sadurunge wonten ayat lengkape lil fuqara alladziina uksiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard yahsabuhumul jahilu aghniya minat ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi 'alim. Bersedekahlah nanggene wong fakir. Alladzina usilu fi sabilillah, mereka yang tertahan, mereka yang dibatasi geraknya karena membela agama Allah. La yastati'una darban fil ardi, mereka tidak mampu berusaha, tidak mampu pergi untuk mencari nafkah sebagaimana umumnya orang lain. Yaksabuhumul jahilu aghniya'a, kebanyakan mereka tidak tahu, kebanyakan orang tidak tahu. Orang yang tidak tahu mengira bahwa dia adalah orang kaya. Krono meneng, yang ada di dalam pikirannya hanya perang, bantu Kanjeng Nabi. Gak tahu iso nyambut gawe, wis dia hanya berada di dalam satu komando. Nah, tiang-tiang ini tiang muhajirin, jumlahnya sekitar 100 tiang lebih. Wis gak ono bojone, gak ono anake, gak ono dunyane, dia ditempatkan dalam emperane Masjid Nabawi. Saat tiang Madinah bercocok tanam, saat tiang Madinah pergi nanggene kantore, saat wong Madinah pergi nanggene pasar, dia nggak punya apa-apa. Nang pasar wong kanduwe dagangan, nang sawah kanduwe sawah. Dia hanya menunggu dan menunggu. Sing asali kaya raya nenggene Mekah temriku jatuh miskin karena nggak ada yang dibawa. Lah wong Madinah mengira bahwa mereka itu banyak uang.
Karena apa? Tidak menampakkan kemiskinan, padahal mboten kada napa-napa. Sering mereka tidak makan. Nek kapan lesu grutuk-grutuk nang Kanjeng Nabi, nang lawange Kanjeng Nabi tengok-tengok, Kanjeng Nabi angsal sedekah ditung grutuk. Nikulah sing dipun maksud alladzina uksiru fi sabilillah. Ta'rifu bisimahum, sampean semerat Kanjeng Nabi tandane wong sing kaya ngene iku layas aulunan nasa ilhafa, dia tidak pernah meminta-minta kepada orang lain dengan mendesak. Maksudnya mendesak nopo? Dikatakan orang yang punya 1 dirham atau 2 dirham lalu kemudian meminta kepada orang lain, itu namanya mendesak. Bahkan orang yang punya 1 suapan atau 2 suapan lalu kemudian dia meminta kepada orang lain, itu berarti mendesak. Saman iso tuku sepeda, iso tuku sepeda apa jenenge, iso tuku HP, bahkan setiap bulan saman iso tuku pakete HP. Lajeng ana wong daftar data miskin sampean angkatno, lah niki jenenge meminta-minta dengan cara mendesak. Pun pokoknya mari ngaji iki wis gak ana daftar miskin blas pokoke. Amin. Mboten berarti sampean kalih dhuwit mboten. Allah yarzuqu. Allah yang memberikan rezeki. Wa ma tunfiqu min khairin. Tidak apa yang kebaikan apa yang kalian nafkahkan fa innallaha bihi alim. Allah Maha mengetahui. Nah, saniki kula nanti ningali videone sinten Mbak Yai Marzuki Mustafa tentang banyak orang yang memperselisihkan memberikan zakat kepada sabilillah, yang di situ ada guru-guru dan kiai-kiai. Beliau marah, "Lah yo Kang, guru ngaji ki gak iso nyang ndi. Kriwukan anak sampean gak iso nyambut gawe." Ya. Banyak orang pandai, banyak orang hebat-hebat maca Quran karena tangan-tangan mereka. Tapi ketika memberikan zakat kepada mereka kok isih diperselisihkan niku lho. Orang yakin ta mbek sabilillah. Nah niku boleh memberikan zakat kepada mereka. Bahkan mereka adalah merupakan akar agama yang tidak dipedulikan orang. Kokohnya sebuah pohon berbuah yang begitu banyak, orang tidak mengira bahwa di balik itu ada tertanam ke dalam akar yang kuat, yang kokoh. Itulah guru-guru ngaji di kampung. Tapi orang hanya melihat buah, tidak melihat akar. Atas dikilah sabilillah zaman sing koyo ngene iki. Nah, niku perintahe Allah bahwa wa ma tunfiqu min khairin fa innallaha bihi alim. Terus wa amma fi a'malihi fa adabuhu alla yatawaddu'a li ghaniyin li ajli ghina. Adab ing dalem amali, adab ing dalem amali. Ya napa adab ing dalem amal? Dalam perbuatannya sehari-hari. Adabnya itu tidak merendahkan dirinya di hadapan orang kaya karena kekayaannya. Jadi nek kapan nambah wong sugih biasa. Ora kok mergo wangine, mergo montore atau mergo omahe sing serba kinclong lajeng tiyang fakir iku dulu. Tapi sementara sesama fakir dia saling merendahkan yang lain. Niki salah. Bahkan Kanjeng Nabi sapa sing ngene wong sugih memuliakan karena hartanya, maka separuh agamanya hilang. Mboten angsal. Qala Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali niki dawuh, ma ahsana tawadhu'ul ghani lil faqir raghbatan fi sawabillahi ta'ala.
Alangkah baiknya terus Sayyidina Ali apabila orang kaya niku tawadhu, merendahkan diri terhadap orang fakir, rahbatan fi sawabillah, karena mengharapkan pahala Allah. Nah, ini yang sebenarnya seharusnya orang kaya niku tawadhu kepada orang fakir karena dia yang dimuliakan oleh Allah. Tapi fakir sing wau, fakir sing al-muta'affif lan wat tajammul, fakir sing duwe tata krama. Lah nek fakir-fakir gak duwe ilmu ya ngoten niku dadine. Nggih. Akhire nggih jenengan semerap ya mbok rowoyoan sampai matek-matek barang gara-gara zakat ngoten niku. Lah niku sing fakir mboten gadah adab. Terus wa aqallun wa asal minhu tayyul fakir ala al-ghani thiqatan billahi azza wa jalla. Yang lebih baik dari itu adalah ketegaran orang fakir apabila dia menghadapi orang kaya karena percaya kepada Allah. Jadi boten mengharapkan sama sekali atas ibah dan pemberian orang kaya. Oleh karena itu dia sangat takut bergaul dengan orang kaya. Khawatir di dalam hatinya ada toma. CE. Nah ini ku jenenge ketegaran. Oke. Mila untuk menjaga itu yang fakir bagaimanapun harus ikhtiar bekerja walaupun sekecil apapun ikhtiar itu untuk menjaga diri saking pandangan wong supaya gak merasa sakno terhadap awake. Terus wa aqall minha fahadhi rubah niki adalah merupakan tingkatan derajate tiyang fakir. Wa aqallu minha alla yukhalital aghniya, minimal saking derajat niku alla yukhalital aghniya, tidak bergaul dan tidak bercampur dengan orang kaya. Wala yuraghibu fi mujalasatihim, dan dia tidak mudah suka untuk bermajlis atau dalam satu majlis dengan orang kaya. Li anna dzalika mimma badi'it tama'i, karena sedaya niku saged menimbulkan rasa tamak. Jadi mboten berarti nek melarat ya kumpul merat sugih kumpul sugih mboten ngoten. Artinya apa? Fakir niku punya batasan-batasan. Kalau dia sudah merasa yakin bahwa Allah yang ngurus dia, maka otomatis dia menjaga. Aku nek gembul wong iku, aku khawatir saya menjadi pusat perhatian, menjadi ajang iba mereka. Sehingga piyambake ngedoi bergaul kalian yang sugih supaya tidak menjadi bahasan kefakirannya. Jadi nikilah adab-adab yang fakir ingkang kedah kita sumerapi supados kita unggul. Nah, sekarang pertanyaannya, loh, kalau orang kaya bagaimana? Lah nek wong sugih, nggih, adabe niku yaiku sabar mangke wonten bahasan yang kaya. Sebab ngeten, ana wong fakir sowan nang ngene Kanjeng Nabi. Ini hadis riwayat Abu Hurairah. Kanjeng Nabi kula niki ya napa mboten saged perang. Kula perang mboten gadah arta. Badhe berbuat seperti yang orang kaya lakukan. Mereka juga sholat, mereka puasa, kita juga puasa, tapi kita nggak bisa perang, kita nggak bisa sedekah, kita nggak bisa zakat. Terus Kanjeng Nabi, tusabbihuna wa tukabbiruna wa tuhammiduna fi ba'da kulli sholatin salasatin wa salasina marrah. Sampai nek duwe apa-apa kepingin madani wong sugih
dan dia nggak akan bisa melakukan seperti sampean kecuali dia melakukan hal yang sama. Saman mojo takbir, tahmid, kali tasbih, ping 33. Artinya wiritan iku lho. Ping 33. Iku padha karo sampean kanjane wong sugih sedekah, takbir. Suwe dedek dadak mara malih tengene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi wong sugih kepireng kaya ngoten, tumut wiritan kados kula. Wah lah, wis sugih wiritan niku. Hada fadlu minallah. Oh itu berarti fadilai Allah, kalah sampean berarti. Artinya apa? Orang kaya juga yang bersyukur, jihad, sedekah, zakat, nglakoni kaya nglakoni wong miskin ing dalem wiritan, maka dia lebih unggul daripada yang fakir. Nikulah mugi-mugi manfaat.